Jajan Delelur. Assalamualaikum, selamat pagi semuanya. Kita ketemu lagi. Semoga sehat selalu, panjang umur, rezeki dan tetap bahagia. Jajan Delelur. Oh. Dari sak ini 2000 lho. Cuman 2000 saja dapat deli jajanan kayak gini. Dek ini ra oman puline. Nah, iki oman. Iki loro. Eh, Yuni uman dek ini deng, dek ini uman karo aku kae kok. Kasih satu. Segerane apa es? Es dawet. Es dawet. Ah, wis. Mana? Garam, tambah tahu. Gembos. Apa, Mbok? Gembang. Boleh. Ini kape. Kape. Piro karyan iki berlima aku iki. Tentak aku seneng. Terus balik. Lah. Lah. Ketak ndek kapan kae leti yo rene ra paing kae. Limon. Oh heeh. Pas pas jenenge yo juangi. Aku ketak ngeter ke yayi ke dina rebu kok. Limon. Iki lek rene meh iki mau. Sampeyan utuk ndi? Jenengan ngene Mbak Mbak sapa ngarepe Mbah Dar kuwi sapa? Mbak Roni. Mbak Roni. Oh, aku Rara. Jenengan hampir mriku nembean. Enggak. Ki kurang 1000. Regane piro iki mau kok kira 2000 6000 tambah niki. 7000. Oh, 7000 nggih pas. Pas. Tuku dele lur. Oh. Dele nggo cemilan. Sama wedang ketoke seger. Patah, Mbah. Dele iki dele nggo cemilan. Sama sayur-sayur tuh wis gitu ya. Tuku peng piro, Bre? Napa, Mbak? Aku pisan kae wae gentek. Nah, kula ampun dikocake nak lak terima lomo cek ramben e tan omah iki. Lombok siji. Lombok pirang-pirang ngene, Mbak Prehok. Nah, nggih, aja dikocake nak kula. Lombok sing sing kula nek pira kae wae. Ngarep ngarep omah yo sak meneng antuk do mentiung. Lombok e gede-gede. Nak agek pisanan iso, Mas. Mungkin nak pernah nulis malah. Yuni sing seneng bakso ni pangan ngono wae ati goreng ati anu. Bongkok cilik. Apik ayo, Mbak. Bongkok gedhe kuwi ya. Mecek tenda. Kok tangga? Cendak dhewe. Oh. Ya iki mboten donjo. Nang kamar mandi ya? Oh. Wis tekok nang puli sarene. Tekokne puli sarapan kok. Panjang iki, Mbok. Kok kawan nggih. Dudu kritik apa? Ya rada wae nggo. Srewe ora. Mangat. Ora. Telu papat limo. Karek 5000 kowe. 5000. Enggak e. Bisa. Kucinge mati ya. Mati. Mati. Kabeh. Mati setunggal. Itu kok. Kowe ora mangan, mangan obat. Enggak mangan apa ya? Langsung. Saiki ana obat sing ngono kuwi modele. Matine ngantan suwe. Salon iki dikeri tok karo kapuk ngono kae. Eneng. Gethok kalih kapuk. Dicampur ngoten. Heeh. Kok kan mekar
Terus radoyan madang. Jago-jago gede ini ngasih apa orang? Itu juga, orang yang sipi aku juga iya udah kayak asin apa orang? Ada ya orang lagi mancek jangan ya orang asin sama toko bani orang atau klub bani biasanya mutu asin iya ini ngantuk klub bani yang ada? Iya, kayak ditonomi yang ada kaya ini klub bani gue jagung bi. Jangan dong terlalu sakit ya. Ambil kerasi. Kita tunggu sembarangan, sembarangan. Ambil. Enak. Embos di bottom ya enak. Digoreng ya enak. Digoreng ya enak. Kasih nanakannya piro mbak? Pijik larang. Telu likur. Rolikor, telur likor. Kan anggonku kok 35. Ya. Oh, toko kene weh, toko kene iki entuk iki. Ya, ya entuk, entuk. Nang kene kok tak ya tak. Lah 35 kat lah, kaceke separo mek anggo Mas. Kaceke 12.000. 12.000. Ya. Toko midul kalau nak 30 toko midul kan apa 5.000 kena nggih jajan ke anak aku ngono. Gas rek larang. Jenengan nak dijemput ngonten niko to, sing jemput kalian betogas keng griyo. Lah. Lah, salah-salah. Angger ijek maksud e. Ngoten mawon. Lah 12.000 lho. 12.000 tambah 5.000 nek anu piro? Apa 11.000 nah ya Mas. Lah nggih. Masih tok ya. Lah nggih. Eman-eman. Eman-eman Mas. Dini piro gas, Dok? 35 remak didul kono. Ah entuk utamane kono golek liyane aku ngono. Lah, akeh men. Trong berbati rek akeh-akeh trompon terus kok kesempatan aku ngono. Wis medul gas iki aku ngono. Masa mak wis lanjute entuk selawe kok aku. Lah nggih. Carane ngoten mawon, sing jemput niku kan men beto. Ya nggih. Kan mboten kegak nggih. Ora kegak. Nggih. Larang men ndak dolan kene entuk murah men. 5.000 nggo jajan anake sedina wis. Ha nggih. Dina piye mah jajane ping telu tuwat-tuwat ping telu ya. Ngetek tak ngeteri suket ngono wae ya. Ih, ya yen nanti aku. Mbah ngerti. Ana wong nang ndi pela apa? Jajan. Jajan. Pasune yo arep njaluk dhuwit rek. Anu, pasune pe njaluk dhuwit rek. Iya, jajan, wong jajan wong teri suket kok. Ngopae. Oh, gede ta e. Sing malu rene ka. Heeh. Padani ya, untuk jadi. Ben jadi pe kadeni. Saiki apa kok? Ibu karo bapak ki serasa sayang aku. Lah piye? Ya sayang yo adik yo model cilik kok aku. Cemburu pisane. Sayang anak era disayang. Paling setengah siji mungkin ya mau sebalik. Alhamdulillah. Tenggere laris lu ya balik Mas, pelapa Mas. Wis nyeket ning teko. Heeh. Kok petuke aduh ngono. Menane aku pas teko ngene Mbak, aku teko. Ora aku. Tutup sampe ndak mama apa ora. Liwana Mas ora. Tuh kan beli ngertas kula. Oh, nang puskesmas. Ayo. Oh, nang puskesmas. Ih, nang puskesmas ya wis balik jam pira kan awake dhewe balik kae? Tutup lawange. Tutupan. Ora aku kute meneng ning gak ite ya, Mbak.
Kayak ora tau mlenjani ora tau mas. Utahe manut. Rego yo nek iwak semene iki aku wis reti regane semene ngono ya. Pun lho, Mbak. Nggih, tur nuwun. Nggih. Laris-laris. Laris-laris. Oh, iki kok tak kandur ana apa gitu kok.